Enak. Dingin-dingin penak. Hmm. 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 Bubone. Si peteng kok. Hmm? Kakakmu sik bubuk lho. Kakak lu sik bubuk. Lho. Kakak lu sik bubuk. Kakak lu sik bubuk kakak. Lho. Napa ngono ki? Napa ngono ki? Napa? Napa? Nuntuk? Jak jalan-jalan. Nggih. Oh, lho. Isik peteng isikan. Isik peteng. Nggih. Nggih engko lek wis padang. Jalan-jalan malih. Nggih, kaya dek wingi. Mubeng-mubeng numpak sepeda. Nggih. Nggih to. Ayo, penake rek. Penake rek. Oh, penake. Penake, Bos. Nggih. Heeh. Lho. Allah. Napa ngono ki? Engko ajar lek kok. Loh, ya Allah. Loh, sapa kuwi? Benek apa kuwi, Mang? Benek apa kuwi, Mang? Hele. Ambune. Koyo ngene ambune. Alhamdulillahirabbil alamin. Ambune, ya Allah. Ya Allah ambune, ya Allah. Ya Allah ambune. Ya Allah. Ya Allah. Ambune iki lho. Ambune iki lho, Bos. Bos. Ambune iki lho. Ya Allah. Iki apa lho iki? Iki apa lho iki? Ya Allah, lek nyantai rek. Nyantai ngono lho bos aku iki. Lah. Aku iki santai ngono lho aku iki. Aku iki santai, duduk-duduk penak ngono lho aku iki. Aku iki duduk-duduk penak ngono lho ya aku iki. Ngene iki lho aku iki diem men aku iki ya. Weh. Nyapa lho ngono iki? Tole. Loh. Apa benek kuwi, Mang? Lah. Lho. Lah. Mesti wi. Ya ngono iki. Mesti Heh? Loh. Oh, loh. Campun. Oh, loh. Loh. Oh, loh. Nggih. Les padang jalan-jalan. Nggih. Saiki sik santai-santai ngene mawon. Nggih.
Ya santai-santai mawon. Sampun padang ya jalan-jalan. Nggih. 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 Mengke ke jalan-jalan. Lek sampun padang. Nggih. Tole purun jalan-jalan. Nggih. Tole ngajak jalan-jalan. Nggih. Bos. Bos. Tole. Neo. Oh, ini kok Tole nah ya. Apa? Panggilin kakakmu. Kak bangun. Bangun, Kak. Padang. Oh, enggak. Ayo bangun. Loh. Bangun. Oh, no. Loh. So kakakmu. Ya. Brut. Jalan-jalan yo. Jalan-jalan wis padang. Ayo. Belum apa lah. Lu gabrut iki lho. Ayo. Jalan-jalan mboten. Meneng ae. Ya jalan-jalan. Bos. Bos. Beneke kocoke. Pluk. Oke, beneke le. Oleh. Apa beneke? Beneke apa? Beneke kodok kok ngono lho. Iya. Beneke kodok kok. Nggih. Kodok munduk ngono lho. Beneke le. Ya. Jablut. Kok jablut ae iki piye? Alah. Jablut ae iki piye to iki? Ngejak jalan-jalan. Kok jabrut ae iki piye lho? Jabrut ae iki piye lho iki bocah iki? Kok meneng ae. Kok ndak enek cemangate ngono lho. Kepenakan. Heeh. Kepenakan to le. Heeh. Oh. Kepenakan iki. Mesti kepenakan iki sinan. Kepenakan iki mang. Oh. Santai-santai ngono iki mang. Guyu-guyu. Nggih? Heeh. Tole. Nanti lagi. Risih lomba. Jagongan gawe kode iki wong telu iki. Wis mek wong telu tok sing paham. Wong telu tok iki lho sing pahaman. Ndak paham blas lho Mas timbali Mas lho. Liyep arep turu niku.